Nah, sapa sing biyen nate kerja ning kene? Ibuke, bapake, utawa malah mbahmu, geng? Nah, bayangke, geng, saka dadi raksasa sing nyuplai kain neng mancanegara, gedung hektaran iki saiki malah dadi suwung lan wingit. Pabrik BUMN tekstil neng Sleman sing berdiri tahun 22 Juni 1971. Pabrik iki dudu pabrik sembarangan ya, geng ya. Primissima kuwi rajane produsen kain katun berkualitas premium sing dadi ikon batik tulis maestro Indonesia. Mlebu era 80-an nganti tahun 90-an, Primissima kuwi jos banget ya, geng ya. Luar biasa jayane. Karyawane nganti atusan. Produksine dadi rebutan pasar ekspor luar negeri. Merek kain katun gamelan Srimpi lan Foilissima kuwi dadi jaminan kain kualitas paling premium. Nah, nanging krisis modal lan finansial apa meneh ditabrak karo pandemi, pabrik iki langsung megap-megap, geng. Nah, akhirnya neng 1 Juni 2024 PT Primissima resmi mandek operasional total. Nah, mestine langsung karyawane ya di PHK massal ya, geng ya. Saiki pabrik iki mung mangkrak ya, geng ya. Ternyata kejayaan itu tidak ada yang abadi ya, geng ya.